Kira yo ro kira masa laluku. Lah iya lu masa sampean ku lho. Wis genah karo aku koyo ngopo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali gawe dulur-dulur didukung terus. Gantel TV masuk iki didukung terus iki. Gantel TV dengan cara like, komen dan subscribe dan terus berlanjut channelnya masuk. Kowe iki prayo rumo gak? Iki harus masa laluku. Mananku.
kamu boleh mengingat yang hal dulu tapi tidak boleh menariknya kembali. Lah iya ada nyapa kok. Saiki jadi tak tarik. Padremu yang ngono kuwi kok. Kowe kira yo ora kira masa laluku. Lah iya lho Mas sampean ku lho. Wis gemeh karo aku kaya ngopo anakmu wis gedhe do mbok openi. Malah karo wedokan liya. Lah sampeyan ngomong piye? Ora kok ngene lho Mas. Wah, warasan ngono kuwi. Ora wani mau. Ora wani. Lah warasan apa Mas? Males nek kowe dhewe yo kok iso. Padha wae kok iso. Saya wanita, bapak raya berambut